dolanan gedhe pangaribawaning pucuking Gunung Tidar. Lah menika ta warnane pambayuning para Pandhawa nenggih Raden Puntadewa yuri Sang Dwija Kangka. Kawis tingal tingkem netra kekalih nyambung raos kelawan Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kaya mati jroning urip-urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena. Sumusuping rasa jati-jatine Sang Puntadewa ngatas mring dewane ucap kandha sing panalangsa melenging pangesti tekuning panembah kencenging pangibadah satemah weh Prabawa gegeter minggah wonten ing Kahyangan Suralaya. Mangkono candrane nganti kaya lintang aliyan nenggih Sang Hyang Bathara Darma sigra amrepeki unggihane Sang Manguntapa. Sopanto wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ulup Puntadewa ulun Bathara Darma ingkang tedhak ning Gunung Tidar kene nggir. Aduh, Bukulun Sarawa Paduka kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuwan-tuwa kunjuk. Iya. Puntadewa ndak tampa gawe bombong ing rasa. Pangestu ulun wae tumrapa lawan jeneng kita. Nun inggih kapundi mugi andadosaken jimat Puntadewa. Anggon kita yoga brata ning Gunung Tidar iki yekti ambabar gara-gara ning Kahyangan Suralaya. Mula kang mangkono babarna apa ingkang kita sedya Puntadewa. Nggih. Pukulun yektosipun walih-walih menapa gandeng kula pinitaya dening para kawula badhe kajumenengaken nata wonten ing negari Ngamarta mongko ngibaratipun tiang lelungan sangu kula menika taksih kothong ngelmu kula menika taksih kopong kula semelang menawi ngantos jumeneng mongko dados narendra malah adamel sengsaranipun sagung para kawula dasih pramila kula yoga brata wonten ing mriki yektosipun nyuwun colok pepadang sarta kanugrahan kinarya garan anggen kula badhe netepi darmane kanarendran Bukulun. Iya, yen pancen kaya mangkono, semune lelakon iki wis kinudrat dening jagat.
merga dewa bakal ngudhunake ingkang sinebut Nurbuat. Ora liya ingkang sinebut jimat jamus Kalimasada lan supaya wijang sarta gamblang eling-elingen kang dadi dawuh Bathara Darma Puntadewa. Ngertiya ya nggir sejatine urip mono pinirang dadi loro ya kuwi lair kelawan batin ing batine menungsa linairake saka rasa mono pinirang lan dadi peranganing urip ingkang gaib nanging saben menungsa wenang nyandang jer menungsa iku yektine cahyane Gusti ingkang akarya jagat. Dene ing babakan tata lair sejatine menungsa mono kaya dene astane Gusti ingkang murba bumi ingkang jaga lan ingkang lebur lire saben uripe menungsa ndarbeni kewajiban ngrembakake sipating Zat Maha Tunggal ya kuwi ingkang sinebut welas asih. Puntadewa, saiki apa isih ana bab ingkang njrimpet sarta ngridu batinmu? Pukulun ingkang gawang-gawang menggaing netra tetep panandhanging para kawula ngamarta ingkang sami pating jerit reyongan awit ngraosaken awrating panandhang. Puntadewa, yen ngono nyata titis pangrasamu lire jeneng kita wis nyarira sifat welas asih titikane batinmu tansah karantan lamun ta krungu marang panandhang. Sakwuse rasa welas asih tuwuh ing jiwanira siji-sijine cara jeneng kita kudu duweni tekad lan niat ngentas marang panandhange para dasih ya kuwi kanthi gaman kawicaksanan ewadene sakwuse kawicaksanan wis kecakup yekti bakal mawujud bebrayan kanthi adil warata tumrape kabeh wae gunggung kumpule Kalimasada iki yektine piwulang utawa gegebengan ingkang cacahe 5. Ingkang sepisan ya kuwi bab panembahe kawula marang Gusti, angka 2 rasa kamanungsan utawa welas asih, angka 3 ya kuwi bab rasa panunggal, angka 4 kawicaksanan. Dene lamun patang perkara mau bisa mawujud mesti wae adil kang warata bakal jedul. Kejaba saka kuwi Kalimasada uga bisa diwerdekake kalimat usada tegese pangucap suci supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya nganti tekan akhir. Kalimasada iki gunakna kanggo gondhelan sarta pepakem utawa dasaring negara anggenmu mangkreh marang kabeh para kawula ngger Puntadewa.
mangsud narimeng kabu budine kang den bawani aduh pukulun Bathara Darma aturaken panuwuning tanpa pepindhan dene paduka paring sih nugra agung kados mekaten menika pukulun iya kuwi pancen wis kinodrat dening jagat dasare kok tuku nganggo laku nadyantori palungguhan iki jeneng kita wis antuk nugraha ning sing ati-ati mergo adat sing wis tekane bondo tekane nugraha kuwi mesti bareng karo tekane coba Puntadewa